Nek larang sandang, larang pangan kuwi ora. Merga negara Ngastina kuwi negara sing sugih mblegedhu. Nyalane wae. Deloken. Penganggonku sarwa emas. Nanging mbuh jalarane kok dadi negara Ngastina saiki kawulane akeh lara. Akeh rajapati. Ora kemu kok muni mbih barang iki apa? Wedhus wae ya kae ya. Gong meneng otok to, Gong kowe Gong. Wah. Apa saiki wis ora seneng jaran senengane wedhus apa ya, Truk ya? Meneng otok, Gong. Seneng ngono wae. Ngitungi ndok pitik kuwi lho. Oh, kok ngerti kowe? Bebasan esuk lara sore tumeka ing pati mongko pirang-pirang budidaya wis ditindakake klebu nimbali para pinter para wiku winasis supaya ngusadani rengkaning praja parandene ora mendha ning Malasaya untuk ngerda. Lah banjur anak Prabu Daryudana nampa wangsiting dewa negara Ngastina bakal uwal saka penandang waton ora ketang mung sedhela kudu mboyong Semar ning negara Ngastina. Nah tekaku ana kene kadawan supaya mboyong Semar. Nek jane aku ora percaya karo kaluwihane Semar ki apa. Ning gandeng aku mung saderma didhawuhi anane ya mung mangkat. Wis ngono kuwi. Mula ayo saiki gelem tak boyong ning Ngastina. Semar jaluk beban apa wae bakal dituruti. Ayo, gelem ya Semar. Iya Kakang Semar. Aku pinangka dadi saksi tama. Yen Kakang Durna iki kedawan supaya mboyong Kakang Semar. Mula yen pancen Kakang Semar kersa diboyong wis ta. Arep ngarani beban apa aja sumelang. Mesti bakal dituruti klebu anak-anakmu mengko ya bakal dimulyake Kakang Semar. Wis ngalila antasang Badranaya. Angrajut aji mancala Sakti Dewa Utama nggih kula jane mboten kawratan yen ajeng diboyong ten Ngastina ning ampun sakniki margi niki kula tasih wonten ayan benjang yen pun rampung ayan kula purun diboyong. Lah terus rampunge kapan? Ayanmu kuwi kok sajak penting. Nggih udakara setengah taun munggahe setahun malih. Setengah taun munggahe setahun. Oh, gampang kowe ngarep nampik, Semar. Kowe iki mung arep diboyong dimulyake kowe ora gelem. Mbok kowe iki ngrumangsani. Kowe iki mung punakawane para Pandhawa ning tekan seprene kowe tetep melarat. Kowe mung ajeg dadi batur gedibal 17. Lah mung arep dimulyake kowe ora gelem gleleng. Angkuh kowe Semar. Lan meneh mau ngarep aku kandha nek jane aku ora percaya karo Semar. Aku jane suthi teko ning panggonanmu kene. Ning gandeng aku kedawan anak Prabu Daryudana. Kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk sarana alus ora gelem. Apa kepeksa aku kudu nganggo cara sing kasar? Kersane sampean pripun? Kalau sawangen, deloken. Aku rene iki nganti wadya bolos gelar papan kanthi sikap gegamaning ayuda. Mula nek kowe mangkal, kowe wangkot ora gelem tak boyong. Karang kadempel bakal tak dadekke Karang Abang. Cangkeme lho, Mas. Mbah. Nun sewu mbok nek duwe wadang kacang ki diatur. Iki rasa metenteng. Prengus. Sorry, Mir. Ora watono mong kowe iki. Iki. Sapa iki Bakong iki? Arep apa? Gong sabar lho, Gong. Sabar ki ana watese jane. Kok pasul sisan lho kowe truk meneng bae to kowe iki. Oh iya. Iya.
Bagong kowe aja melu-melu. Lho ora melu-melu kepiye? Rombongan jangku kuwi. Sampeyan sing suwe-suwe gawe kemropo iki sampeyan. Gawe kemropo kepiye? Sampeyan dapane napa tengah sina tak takon. Wis kondang yen aku disungguh-sungguh dadi pujanganing ratu. Pujanganing kraton dadi pendhitaning ratu. Lah kene dadi pendhita. Jare pendhita ki ngepun barang sing nyata. Jare pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi? Ngelmu batine ditata solah bawane. Neng kok cangkemmu elek, Bro. Lah kok malah nyangkem-nyangkemke karo pendhita. Wis ben nyatane elek tenan. Omong ra diatur perkara kowe ngelek bapak ngonekke bapak wong melarat. Aku ora apa-apa, mergane kuwi kasunyatang. Neng barang kowe muni ngemengke bapak, kowe muni bapakmu batur gedibal 17. Lara atiku, Mas. Bapak, kowe padha wae karo ngemengke karo bapak, wis nginyak-inyak bapak kowe. Bagong sing ora trima perkara bapak melarat ya wis ben melarat. Wong mangan ya ora njaluk kowe. Tur bapak urip ngene iki wis ikhlas wis nrimo. Nrimo apa anane tetep bersyukur. Mergo piye wae hasil sing halal saka jerih payahe bapak dhewe ning bareng kowe nggleleng umuk mergo sugih bandamu pirang-pirang. Ning kuwi ora hasil lemu nilep duwite rakyat. Apa ora ngaku kowe? Sangkune barang kuwi ya tukang korupsi. Ngono kok dong unake bapakmu batur gedibal 17. Monggo upama ditelusur ditimbang ngono Semar nek karo Dura derajate malah dhuwur bapak. Ora coba saiki bapak ki sapa? Bapakmu genah mung Semar. Wong melarat, wong keserakat. Kuwi nak tata gelar. Ning batin jane bapak ki dewa. Dewa apa? Dewa kok bentuke kaya ngono kuwi, wilang ngeyel. Nek kowe tak kandhani ya kowe bapak ki jamane senom. Jenenge Sang Hyang Tusiya. Ismaya. Sama reng anu sama moreng. Ismaya. Jenenge Ismaya. Kuwi. Lah ning apa jenenge mau Ismaya kuwi Sang Hyang Ismaya iki tunggale 3. Nomor 1 Sang Hyang Tejamaya ya taga kae. Nomor 2 Sang Hyang Ismaya, sing nomor 3 Hyang Manikmaya ya Bathara Guru. Ala-ala bapak ki dewa. Kakangne Bathara Guru dadi aku nek nyeluk Bathara Guru kuwi muni Om. Waduh, tak gantung bare iki Bakong ki mingan ki. Muni Om aku nek karo Bathara Guru ki padake. Dhuwur aku derajate karo kowe iki. Oh aku ki nek dina minggu lek kupik genik. Leku dolan. Leku camping ki ning pinggir Kawah Candra di muka tak kandhani. Aku nek cara-cara nggon pelem bakar marshmallow. Leku bakar ning pinggir Kawah Candra di muka. Kowe. Ha ning bareng kowe. Kowe iki Durna ki sapa? Durna ki jaman nom jenenge Bambang Kumbayana. Mbiyen kowe bagus ning merga saka moralmu dadi elek kaya ngono kuwi merga dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Klebu Sengkuni kuwi. Kuwi Sengkuni mbiyen ki ya bagus ning merga saka unine. Merga nek muni sok elek cangkeme terus disuwek-suwek. Mulai tekan saiki Durna karo Sengkuni iki mung dadi provokator. Kaya ngono arep nyepelake bapak. Melaratmu batur gedibal 17. Bagong sing ora trima. Aku ki sayang karo bapak. Bapak masuk angin tak keroki, bapak asam lambung tak pijeti. Bapak juga ki riye tak masak, piye? Tak tongseng. Lah aku ki tresno nang karo bapak nek kowe ngelek bapak Bagong sing ora trima. Luwe-luwe kowe sumbar ning Karang Kadem arep tobong. Kowe Bagong sing arep belani ayo. Do muni kowe saiki dur muni.
Maning ngonekke bapak meneh tak lakban cangkemmu tenan kowe. Ning ngono kowe arep wani karo Pendhita Durna. Kowe arep wani karo Pendhita Durna. Aku rene ngrit wadya bolos gelar papan. Galo, delokon. Kowe nambemu mau meneh piye? Aku ngrit wadya bolos gelar papan kae. Sawangen kae. Sing tak ndol-ndolke mesti mung Kurawa to. Kowe pancen ana apa jenenge? Kowe iki ngendolke Kurawa ki rombongan apa? Mung rombongan Babarasi kok tak ndol-ndolke iki. Njur ngapa? Bagong ki ana Sumarka wedi arep kowe ngrit Wadyabala. Arep kowe nggawa Kurawa Bagong ora bakal gigrik. Kene tak babatane Wadyabala klebu kowe kuwi. Iki sirah nek didetkleke nggo sirahmu ki yo mutiar kowe. Ngersake napas perbuatan. Wegah. Ana napas perbuatan sing gaweke munyuk ya wegah aku. Kur makwek-makwek mangko men. Pancen kowe iki anak ragil sing iso gawe bombong. Kowe pancen anak sing tanggap karo wong tuwa, ngerti nek bapakne arep diajak patine, njur dibelani, njur mbaelani. Gawe marem. Nek ngono Bagong iki engko sing saguh arep ngundurke Kurawa. Bagong sing arep wani mungsuh karo Kurawa. Ngono to, Gong? Sing ngomong aku wani ki sapa? Sing ngomong aku arep maju ki ya sapa? Olah leh mau mencak-mencak nesu-nesu kuwi mau apa? Nggo ngapa kuwi mau? Lah aku kan mau nantang kowe. Aku kan emoh nek kon maju. Enggak mau no. Nantang ke sapa kowe iki? Lho, lagi ana Anoman. Aku kan nyambut gawe. Mengko kan perang ngadepi Kurawa. Nah, awake dhewe cukup nonton wae. Karo ngopi. Rasa ngopi wae iki asam lambung, Gong. Ding. Ya tak nyusu wae nek. Sing coklat. Sing coklat. Gah, pikiranku jorok ning ngono kowe. Oh, jebul kowe iki meng nantangke to, Gong. Ha iya. Ha ngono kok lho menesu mencak-mencak. Kowe tenanangan lho. Man, kowe iki dine gawean lho. Anuman aku njaluk gawemu iki ndika. Mangke cekap kula ingkang ngunduraken para Kurawa ya. Kabeh wae. Mangsa borong leh mudha ngundurke Pendhita Durna Patih Sengkuri lan Kurawa. Sing baku para kawula karang kadempel aja nganti kasempyok ing ngaradan. Sendika Pak, nggih, sendika Pak, siap. Ngestaken dawuh. Aku tak mlebu nemoni Ndara Gatotkaca. Lan umpama cara ratu ngono aku arep kondur ngedaton. Aku iring ngono nganggo ladrang. Aku kok kepengin balabak. Apa? Balabak. Apa? Balabak soalnya wetengku wis blabak-blabak. Oh ya, wis sak karepmu wis Pak, penting kowe seneng. Nganggo balabak Bagong. Ya iso kono.
Iya, Mak. Mbak kowe iki salin sing jodone iki to, Nduk. Gedhe banget kowe iki. Ya kok sik Mak tak salin sik. Ah, kono sing salin sik men sing rada apik. Malah yo ngawur kok kowe iki, Yon. Iki susu, Mak. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih maturaken panuwun kang tanpa pami kalih warga mancingan Parangtritis mriki ngaturake panuwun bareng karo kagem Pak Lurah Bapak Topo. Iya. Beserta pamong kalurahan. Yo. Terus iki mbang iki awak dhewe wis kelakon suwan Suwana ngendi? mancingan Parangtritis. Iki adicarane apa, Mak? Acarane bengi iki apa? Wayangan. Iya, ngerti nek wayangan. Acarane ya kuwi Bekti Pertiwi Pisungsung Jaladri. Bekti Pertiwi Pisungsung Jaladri. Sedekah laut. Sedekah laut. Ya. Ngono ujupe wayangan bengi iki kuwi Bekti Pertiwi utawa apa mau Pisungsung Jaladri wujud syukure para masyarakat mancingan Parangtritis kene. Yo. Ngono, Mak. Terus ngaturke iki ya awak dhewe iki mengko akeh kaluputane merga awak dhewe iki isih dalam taraf pembelajaran. Yo, dalam taraf pembelajaran. Isih akeh klera-klerune nggih nyuwun pangapunten. Yo, Mak, ngono. Iki bengi iki barang awake dhewe ora dhewe. Tegese ora dhewe kepiye, Mak? Ora dhewe iki bengi iki awake dhewe di kancani karo Wiyaga. Ora tegese bengi iki awake dikancani karo bintang tamu. Bintang tamu menungso salah kedaden utawa apa, Mak? Utawa hanya Yo, sapa, Mak? Bunda Mimin karo Princess Apri. Iya. Wis to munggah panggung ning durung jumeneng. Rasah dijumenengke. Aja. Iki kudu dijumenengke arep ora iso jumeneng wisane. Aduh. Kowe iki yo ngawur kok, Mak. Ayo pisan-pisan ngawur iki ya perlu kok, Nduk. Nek ora ngawur ora ilang asam lambunge. Aduh, jan. Ora wawu-wawu. Aja ding kuwi mau mijeti aku terus rada tambah ngulek-mulekke. Ora. Aku mau munggah ki nggawa degane. Ya tekan kono kok dirampas. Lah ya. Oh alah, kowe mijeti wae entuk degan. 200 tambah degan. Ya ora apa-apa. Rokokku barang ki sak bungkus utuh tak tinggal kono. Iya wis ayo ke dijumenengke. Sapa? Sing ngrebab apa? Aja. Aja, ngundak aleman ndak njaluki meneh kok. Kowe nek wis ngetokke gendam, wah. Iya. Saiki gek dijumenengke, Mbak.
Mimin karo Mbak Apri. Yo mak dijumenengke. Spote nganggo apa? Manut kanca-kanca warga laras. Ah, monggo. Sugeng dalu. Raga tuwa rung sida ngene menggeh-menggeh. Wis. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Sugeng dalu, Bunda. Wah, jenenge penyamika jas merah ora tau melupakan sejarah. Nyatane panjenengan ya tau tak susoni sakang sasi to. Nggih, nggih. Dadi apa lho?
disusoni ning racun isine ora. Lah wong iki dihormat arep Allah tanpa rupa, arep paribasan wujude sramadolke ibu menika rak sapa sing kudu hormati ibumu, sapa kudu hormati ibumu, sapa sing kudu hormati ibumu lagi sapa sing kudu hormati bapakmu. berarti kowe nomor 4. Kok nomor 4 to? Bapak Sing mbok hormati Ibu. nomor 2, Ibu. telu, Ibu. papat. Bapak. Kowe kan bapak. Ora. Ceritane ibu genah bundang. Lah kok kowe iki lho karo Mas Gading nyusoni 9 sasi. Lah susumu diperes metune ora asi Ya apa? Keringet kok. Senengane kok. Lho, kasih sayang iki mah lho, Nok. Kasih sayang seorang ibu menika nek dhisik isih apa jenenge kasih ibu sepanjang jalan. Lho, ngono gitu. Iya, Karena Bu. ana pedote ngono lho. Ya Bu, budrek kowe. Sugeng Sugeng dalu. Mas Gading. Sip. Saya dewasa saya ganteng. Ganteng lah ya. Eh, Sing apik wadah bayine kok. Wadah bayine sing apik. Wadah bayimu ketoke dhisik ling lairke ora resik ya, Lek. Apa? Lah kuwi kok sikile jek keri. Iki ngono driji. Driji kok ora nek kukune. Ki suwangne mancingan aja macem-macem lho. Lho. Lah piye? Atau iki mawe jenenge Bekti Pertiwi, gitu. Bekti Pisungsun Pertungsun Jaladri. Lho acarane kaya ngono arep kotori dengan kata-kata kotor. Lah kele maceng-maceng dhisik Sukimin kok ndak ada bayi iki. Imbane. Imbane apa Imbane nih? ibarate. Oh. Kapang sangat boten nderaken panjenengan lho kok ya. Iya. Senajan tok ana bintang tamu anyar paribasane ana Mbak Tatin, ana Elisa, ana Nggih. Intang Kairo, ana Nggih. Ikan Salindri. Nggih. Kula niku nggih Bang padake kok cantik-cantike bocah-bocah niku. Lho kiki anggapan leluhurmu ngono lho, Lek. Oh. Lah kula kinten pun dilabuh wae. Kok padake ndas kebo. Dilabuh. Ayune kok ngene kok ndas Ya, kebo. Bu. Cantik kok ndongake warga Matur mancingan. sembah nuwun Nggih. warga mancingan wis kaping pindho iki, Lek. Oh, ayo, Nok. Sowan nggih. Kula dongaaken mugi-mugi warga mancingan tansah pinaringan berkah. Amin. Ingkang sadean dipun paringi laris lancar. Amin. Dinebena saking suker sakit lan memala. Sing dadi nelayan. Heeh, ya panen iwake mati-tikel. Hasil perikanane paringi lancar, Iya. paringi keselamatan, Iya. soalnya lautan kan ya resikone gede to, paringi Iya. donga sak bisa-bisane. Kowe muga-muga gaweanmu ning kulon kono ndang mentas. Ngono. Ki ngono apa to, Pri? Heh? Eh, Kowe rak dodol kae to, Lek. Pak. Kop kanggo sungu. Pak, kuwi kan ya wisata ziarah, nek ono wisata ziarah, Bekam wisata sungu. alam. Lho, dadi gumantung manusiane. Lho, Lah, gumantung piye to? manusiane. Pamuka neng hotel, hotel tok nggo apa? Istirahat, transit men sesuk mulih tok kebayune apa tok nggone sto. Lho gumantung. Bojo ayu ki tok dol apa tok eman-eman kehormatane. Dadi diciptakan di dunia itu pilihan kok, Nok. Kaya aku ayuku tok dol murah, apa kehormatanku tak jaga, ki pilihan lho. Ya kowe engko nginep karo aku ki tak kekrek gulumu engko. Apri! Apri! Kok mbok berita sing ora anu ki, ora diboborke. Lah kowe ya kepujulen nak wonge salahe kok. Imbane karena apa, Nduk? Sampeyan tangan kita, mulut kita, telinga kita, kaki kita sampeyan dipertanggungjawabkan. Lambemu ki tok nggo ngomong apik apa tok nggo gibah kanca. Tanganmu ki tok nggo tumindak apik sedekah apa nggo colong jupuk. Tanganmu ki tok nggo maca nyekel kitab apa tok ngisik-isik bojone kancane. Menika wis dadi kabeh dipertanggungjawabkan. Tok kulit mripatmu tok nggo nyawang kebecikan, kebaikan apa tak nggo nonton film unyil. Wis ana Film apa ta, Lek? film Jepang sing anu kalimat dua kali ngomong kae lho. Loh, jadi semua dipertanggungjawabkan aja Pak Kana. Dupeh ijek sehat, dupeh isih enom nggih mboten. Nggih. Dupeh diparingi sugih bondo-bandu terus kumalu wong Jumawa. Menika wau Bapak Ibu sekedhik tausiah saking Gus Sukimin menika. Aku ya mau ngelingke kanggo awakku dhewe Iya. kanca-kanca warga laras. Dasare kowe kan saiki predikatmu wis banci syariah. Dadi wis iso sembur tutur. Aku ya nyuwun pirsa kula nyuwun pirsa Mbak Limbo. nggih. Saatase bintang tamu akeh banget. Kok sing dipilih Mimin. Nek niki kan gur melu-melu, niku kan gur Nggih, takjak nek Kang. niki. Kok sing dipilih kok Mimin. Aku ayu ya ora. Suaraku ya ora apik. Aku joget ya ora luwes. Kok
dipilih. Mudeng ora kowe. Lah ngopo? Kowe iki nek genep ping 5 sok dilabuh. Berarti mesti ana petingane. Sak elek-eleke menungso duwe keluwihan, lan Nggih. sak apik-apike menungso duwe kekurangan. Oh, Nggih. mimin kae nggon rupa rapate apik. Ning kae iso dadi madrasah kagum anak-anak. Oh, mimin kae jane ora luwes, ning disawang nyenengake. Telek, Apik kae ayu, ning murahan. murah Apik kae ayu ning lenjeh. Iya. Apik kae ayu ning ceroboh. Wis Mimin intine kae ora ayu ning resikan ya, nyenengke ya, sopan santune apik, adat ketimuran. Oh, kae nek ditimbali ning parang trites. Intine omonganmu ki mau kowe sing apik aku le begenggek ngono to. Ya ora pikir lah begenten lah. Krungu sing cah cilik arep mlebu mau lho. Napa? Lho sing ngarep ki cewek, nek sing mburi kuwi banci. Cah cilik lho le Oh. muni. Gede sithik tak jak gelut. Oh, apa ya ora diparing ya Allah. Walah. Oh, kayak diomainin tahun dulu. Iya, Oh, iya. anjir banget loh. Waduh lah kok ono. Terima kasih kipasnya. Iya, banci kok rokoknya raja. Lah kudune kaya apa? Ya ratu no. Saking Mbah, ki lho sak reke lho Lek, walah, ki lho. Wis, matur nuwun nggih Mbah. Saking apa ki Lek, ki wacane apa? Nyuwun lagu Kereta Senja. Caping gunung dari Pak Ruslan jualan kipas. Oh. Menawi digantos kereta malam pripun lah senja dereng enten tikete kula. Kereta senja telah tiba di depanku, terasa hancur rasa hati ini. Ya Allah, gaweanmu bogem ki ya ora digawa rene. Lagunya kan ya ngono Waduh, Pak niki mang labuh mawon mboten napa-napa, Pak. Piye Mas? Niku dilabuh mawon pun mboten napa-napa Ini lah lagu ikhlas. ini nek kelelu Tio Fanta apa? Tio Fanta. Tio Fanta apa sapa nang jaman kula ya cek laris coba cek perawan-perawan niku Pak sak baraan. Perawan kupinge. Caping gunung. Ndongakno warga kene sik kowe rung ndongake kok. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Nggih. Mugi-mugi sedaya ingkang pareng rawuh maliginipun warga mancingan pinaringan sehat wal afiat. Amin. Dirga yuswa. Amin. Garwane tambah sayang. Amin. Putrane tambah gebekti. Amin. Maratuwane tambah gemati. Amin. Tangga teparone sansaya sayuk rukun. Amin. Kanca nyambut gawe ora diarani mungsuh ning partner kerja bersama-sama kompetitor yang sehat. Karena setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki, jangan pernah takut kehilangan rezeki. Apri sing ayu ora payu, Mimin sing cantik laris ora kurang dalan. Lah niku mawon sing nggo contoh. Larismu karo Mbah Harjo. Mbah Sastra. Tek nomor 50 tuh pareng arah brondong ya ngara ya wong tok tuwek kok. Wonten pamundutan apa Mas Niki- Gedeng niki- kiwaos sekalian? Buat Apri Mimin niki tulisane. Menapa? Kula Niki- wasaken kok ndak ono paribasan kok to. Waduh. Mas Piye Janu ta? ngono ya ngono. Mas Janu ki pakne gede kok dilewek ki po. Pamundutan tembang Mawar Kuning, semoga upacara adat ini tetap lestari dari Amin. para masif nggih. Leres. Para masif nggih. Buat Apri ingkang cantik tapi membosankan. Wah, bohong. Ini lho, Fitnah lho. Apri cantik tapi membosankan. Loh Mas Gading, Mimin biasa tapi nyenengke lho gadel. endi mosok to? Biasa ning gembetot ngono. Mawar Kuning rumiyin apa kaping gunung derek? Caping gunung rumiyin. Kaping gunung oke. Nggih. Iki nek bebungahe lho Lek mbok dibuka. Loh, paling bebungah 200.000. Terima kasih berkah barokah Lumin Tuhan Jayang Bawono. Ini buat kamu. Iya. Itu buat kamu. Heeh. Khusus buat Lekmen besok buat beli kotang. Buat wadah cengel. Iya. Cengelmu dhewe. Lan wadah Kalau kuwi cengelok dikotangi. lah sing diadain apa? Duit kok. Ya wadah cengel no. Dengarkan ini punyanya Dedek Mindola, yang lain nggak boleh minta. Alah kemayune. Capeng gunung nak. Anjay. Nggih, caping gunung. Dibawani Iki pomo dijembleng. wayangan rong dina ngono piye ta ndah senengku ya wae. Pengko Nek nek- sedina kok ora katek ngono lho mangsa. Kowe engko kesorot srengenge koetan maleh lanang. Jenggote ra tukul kabeh.
Senengane kok aipe sedulur dibuka ira itu ya. Ibaratnya pipi dongos e diwedaki men ketok ra dongos, lambe ndomble dilebaki men ketok tipis tigar jambe kok malah ketok brengosmu, ketok lanang. Sekate-kate wong senengane anu. Lah iki kaya wong bar mangan Men kerupuk. mak-mak. Wong arep nyenggol lakon foto karo aku lho inden 3 sasi aku iso foto. Ya Allah, bayar 5.000. Ayo bawa nak. Iya, aku sing bawa, Heeh. kamu sing Nek jengleng. kira-kira ora mampu lagek minta tolong kakak. Ning nek kira-kira mampu lakukanlah sendiri biar kamu nanti bisa atau Bola bali bandeng, apa? banci gendeng wis. Kentang. Saben bengi nyawa siap. Mereka dijenggleng je. Nggih di jenglengke. Mungkin kanca-kanca nek kula mumbu di sawang. Boten. Nek nyawang pasuryan mawon nggih apa nyawang payudara lho nggih. Kula mumbu jeneng-jeneng wong niku lho pikirane piye kathah niku ta werna-werna ndarane. Payudara daya ngalore kok le. Pamer-pamer. Jeneng wong kok sekate-kate anarkis lho. Kowe ya Panguripan ketujulen lho. kok. Ayo gemleng. Mas Wahyu sabar lho. Nek karo budhe iki alon-alon, ora grusa-grusu, pemanasane rada suwe ndak kecetit. Iya. Iki budhe lho, iki budhe lho. Saka pamawasku iki sarjana kabeh lho. Ini kok rembug ora digugu. Eye kontak batin tak mak. Iki kok sirah kok kebak ra iki sirah apa sarean jare kok. Sirah apa saran kembang loro kok sarean. Apa nek ngomong dosa lho bri kowe. Omonganmu aku amar tok labuh. Terus sarean omonganmu medeni lho bri. Lah kok wedi iki? Mbok ora yo apa ya jenenge ora wedi omonganmu sing ngomong padha ngomong sing mbok ora medeni gegirisi omongan kok. Lho, Marke mengkorok. Kanca-kanca ingkang sekeca nggih. Nggih. Allah tanpa rupa kula menika Guestar. Nggih. apa? Kapok wong iki nek umuk ya ngono kuwi. Sek oh. Cek. Waduh lah. Alah kalau sak kelimahe kok rasa teguh. Yen memajang. Yen memajang. Yen memajang. Ayo among karo. Wudus. Wis mesakno kahanane toleh. Waduh, tak eling kuwi kita. bar disabutke ngiwo bali nengen. Ngiwo bali nengen. Gak. Jane sak kandhani to. Tak kandhani to. Iya. Nek ketek klates tak kandhani. Aku ning mancingan perang kritis melu apa ora? Derek ning para rewel kowe tak kandhani pengen rewel. Ning rewel kok rewel. Iki nek jambakne. Wis tak weling lho, nek melu ning parang kritis ora parang rewel lho. Kono Wis ana dumamake to. Ngene pisan. Jenenge sapa to? iki tak senengke iki jeneng iki. Heeh. Keswan. Kaya hakku ta mbokne aku kok mbokne aku hakku ta. Hak. Nek anakmu tak jenenge kono terserah. Wah. Pak, sing jenenge Donya digelar jeneng digelar kok. umume Keswan ki ora brewoken kok kuwi brewoken. Bar tak bonding kok. Yen memajang asik Wudus. Asik. among karo. Klotrak. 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 Kontak kanggo sing kuwi. Nah. Mati. Yen memajang among karo. Yen memajang Kok wis mrene kok mati nyang. Padha le didumat 350 kok le kok aku ameng-ameng nyong. Urip to, Kak? Oh,
Oke, baik. Ini di sini aja ya buat nanti cadangan. Men. Apa tak aku omong banter jarane aku galak. Omong alus darani menye-menye kudu piye? Apa wong aku iso bangun kesalahan? Sing sabar yen memajang. Among karo janur kuning, janur kuning. Iki lakone tekan jam 7 gur memajang terus lho gitu. Kok memajang kok ora rampung-rampung. Lah nyenengke lho jogetanmu. Among karo janur arep nendi? Nggih nderekke ngatos-atos. Lila Mas. Bintang tamu lho pada ketek ogleng. Arep neng Mbok ndi? sepenak to, Mas. Arep neng ndi? Arep pindah neng Sor Pandan. Kuwi nggo napa? Aku kok sejak mudeng peta lokasi ngene yo ngerti. Aku lho tak jlumuske. Meneduh. Kono iki ana lampune ae peteng dedet. Dadak nggo HP. Oh. Oh. Mbah Harjo. Oh. Oh, Keswan. Oh. Pengedan. Aku kok kita rumangsa di matamu aku kok bosok banget to, Pri kok. Pak raimu ireng kabeh le. Bleber. Keringet kok ireng ki meneh. Keringet ireng apa? Penting atine resik. Iki keringet apa peceren kok Apri bosok. ditutul sik. Kok ireng. Lah dalah. Oh, kok iso ireng mawa racun po ya? Ora kok enten racune. Apa kowe iki iki lho, cumi-cumi? Iki jane kanca-kanca iku perlambang. Nah, Mimin kae raine ra tek diudi. Ning atine pe carane resik atine. Ora iri, ora drengki, ora sarai, ora dawen panas ten pati open. Apri kan dandani rai nganti atine bosok bareng ra diopeni. Ya sesuk dikum rinso. Among karo janur kuning. Alon ya, Mas. Sak peloke bar apa? Trek. Bar operasi anu ki lho, miyum ki lho. Mbok tenan to, Mas? Lho kowe iki kudune kencanan karo ling ngendang karo ling jedor. Karo malah ngomong Mas Wahyu karo Mas Bimo. Mas Wahyu. Tanggal 14 aku nek melu kowe lho. Nek ngantek tok gawek-gawekke titenono. Arep mbok kapake. Nenen. Kita tuh partner dalam satu tim gitu. Wayang ini kolosal loh, sinden sing banyak hebat. Menapa? Wedang. Saya puji. Sound system sing hebat, napa-napa sing mumpuni luar biasa, didukung bintang tamu sing madol ke. Gilani. Ayo nak tintak kena. Kembang wae petan guna Kok malah kayak pocongan culi ae to Mas. Wong ki mbok sing mulak ngono kuwi iki garek tembunge. Ayo bawa genti enek nu. Nesu. Innaullaha ma'asabirin. Wong sabar dadi iku kasih Gusti Allah iki ujian. Kamu akan diangkat derajatmu nek wong do ngremehke kowe aja lara ati. Sabar. Kok gur kembang pacitan kok gur kembang Kok germo doraku ireng. Apa pokoke kon nom terus, kon ayu terus.
batase umur 50 dijek kemplah-kemplah kaya duduh gule ngono nek ra wong ngerti rasa ya. Oh ngono, raimu gak ireng. Duduh Sok bakale sampean ya ireng ya padha aku, sok kempot kabeh iki ngalami. Ingatlah mudamu sebelum datang tuamu. Ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu. Ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Nggih, Mbah. Kok nyebut tua rene ireng. Nggih, Mbah. Kuwi kringet apa peceren? Lho ora beda apa katarak apa piye kok. Rungokno Mas Gading. Nggih, Mbah. Simbah tinggal weling. Mas Gading, Nggih. katuran pinak wonten Istana Karangnangka nggih Klaten nggih. Nggih. An mbok kaya apa? Yo kan sok ben yo ngene Gading to kae. Ten dalam kamangga inggen monggo. Nggih, nggih. Kamangga iki. Lanjut to nek Istana kuwi kamangga inggen, dalem kamangga inggen. Lho, rumahe wis enek kolam renange. Lho, kolam renange jenenge Tirta Glugut Kencana. Dadi nek bar renang ki dijamin di-dian. Yo jane yo ayu orang-orang tertentu aja nggak suka sama aku. Oh, blentong gini. Ya kok kita iki? Oh ya. Ayo. Aku Eliner. Pacitan ayo. Waduh. Anu kalau menjinge diatur sik alon-alon. Sarah. Aku ya iso ning ora tekan atiku kok. Kaya wong wedok lenjeh kok. Aku ya iso ning. Loh, iki gerak dan lagu kok. Ngepaske kendangane kok. Iso ngene. Arep balen aku pisan kas. Ini Mas. Sapa ora? Ngono wong kesan bali ning masa lampau. Piye Mas Gading? Piye Mas Etika Gading? ketimuran ya ora ngono kuwi nek aku. Ora iso. Masa lampau pripun? Padahal kula ngreget ngono ya. Alumni ngoten. Ayo. Kok do sentimen to? Aku ning kene bintang tamu kok disepelekke. Kok kaya Satpol PP ku ya maling to, Cah? Wes beda ya. Ayo, Ces. Panas. Oh. Lho dicengkok. Heeh nek gur kowe monotone ya singgian iki hebat kabeh. Apa arep ngalahke suara sing. Piye tengkok piye? Panas. Alus. Panas. Kepanasan kan suaranya mesti rada sudo to. Soale kan Panas. kepanasan kan mesti karo ora fokus ning nggon suara to. Mungkin si tangan sijine nyekel payung. Panas. Iki kalem. Oh, lah bar kepanasan kan gobos. Oh, ngono. Oh, dian. Lah, ayo nak. Ya ngono kuwi tengkok Ya, ya. oh. Ning jangan banjir vibrasi lho sithik ae, cengkoki sithik-sithik. Iya. Panas. Oh. Iki jenenge wong ngeden gebelet. Yo, Dan parian Parian. menyang Medan, yang Medan. kulaan kuaci. Warga mancingan kebak ing rejeki. Allahumma Amin. Duit sing akeh ya rezeki, bojo sing mati ya rezeki, kanca sing sayurukun ya rezeki, kesehatan ya rezeki. Suatu itu wujudnya tidak hanya berwujud materi saja. Iya. Keberkahan ya rezeki sithik tapi kok cukup ya. Sithik kene iso nguliahke anak ya. Sithik ning kok iso nggo serawung ya. Okeh ning anake telu mentret kabeh, bojone ora tau mulih. Lah piye? Saya kira berkah to. Heeh, anake mamah di utang sahur padu, maratuwane ngancap, tanggane nggo linggis. Ayo. Aku ya parian.
parikan iso ra mampura. Guradul rupa tok. Bapak Ibu, bapak utawi Ibu ingkang gadhe pados mantu. Dipun talisih rumiyin, dipun tintingi rumiyin. Apri cantik. Ning cantik aja tidak cukup didelok. Ayune iki alami apa nganggo susuk? Lah, menika piye? Mimin kae ora ayu. Ning kae nganggo mergo air wudu. Lah, kok bener to? Air wudu karo susuk wis beda. Lho, ras pun beda. Lho aku dandan ngene iki rak nggo pengiling-iling kanggone wong lanang-lanang. Napa? Dadi ning omah ki sing ayu ki ya gur bojone. Kanggone wong lanang ki sing ayu bojone. Aja golek kono-kono. Lah engko tiwas oleh wong ayu, wonge ayu, bodine apik, dibuka isine padha ora. Malah isine bedol puhung. Tolang-tolang. Wong edan. Ora sida mak bergerilya. Parian. Parian dong sih. Harian. Bedal kok bedal pohon. Mimi nedan ngeprui panci. Warga mancingan ketekan banci. Ya ora. Ya ora kebake muga mangya Basuki. Lah, karepku ngono kok mleset rono wae. aku telanjang Gilani. diindik yoga mugi sing mirsani wayang bagya mulya. Allahumma amin. Sing penting isine. Telanjang lek ra nafsu ra masalah. Tergantung zina matanya diarahkan kemana. Nek telanjange bayi arep pakpung apa ya? Ayo bawa genti. Panas dan Panas udan. Alah, udan. Penekanan. Mbak Ika nek urung jejeg rasah ditambahi. Kaya Mbak Ayu barang kira-kira sindene urung jejeg rasah tambahi. Alah, mungkin rasah. Sak mati mawon iki nek wis bakoh kaya kula pondasine kuat. dakon wong nggo dongkrak kok ora dakon. Habis KTK. Panas udan alah panas udan aling-aling. Capek. Sinden kok kaya ambulan. Gulung. Mangga. Sing kon misu apa sing sinden rembuke rasa-rasa. Natyan wadah. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.